Sapa no iki? Enek wong tik cantik men. Piyuh. Wiwit saka pucuk rambut nganti jempol renek gethek cacate. Cantik. Sapa jenengmu no? Inggih Raden. Menapa paduka pangling kalian kula? Kula nate ketemu kalian panjenengan. Kalian nyen. Loh, ana ngendi? Wonten kaputren negari Wirata. Kula abdine Dewi Utari. Kula pun Niken Salindri. Asyuh. Gedam ki dipadosi riyen nggih, Mas. Oh ya, siap santai mawon pun goro-goro. Kalih nenggo Mas Jajak. Nggih, Mas Jajak arep ben iku persiapan dulu. Kesane mboten sare. Oh, mboten niku. Micek. Iya. Aduh, sopan sekali bahasaku. Iya, santun sekali. Sakniki, Mas. Ayo nek sesuk wis sungsung debok. Kinupita kang kurang tormantasi pos Mas asik yo penak tenan ya Mas penak tenan Mas Enak. nggih diparingi woyo-woyo penak Sing meki sapa iki sing meki ku Haji. Sing celendem sapa nyendem. Reme blong. Diturai malah seneng no kudune. Oh, turah Mas. Dawa ususe sabar. Nggih. Nggih. Anu sok dikai kembangan kayak dang tak tung crut. Anu lho, suke dilatih anu apa ular kambang tretek lho, sindene joget ya kan. Cecak rawa. Cecak rawa sing nembang apa nenten? Ayo lanjut. Mano empret pri nana pateng ceruwit pri calurutan gini rango pati pangan piuk padam piuk padam piuk padam piuk ambyo aneng pasawahan nuju ipari rayahan nuju ipari rayahan pencoane ning pagakan konangan bapak tani mingat mingut tambah sangut nontoni parine hasrut ya. mano petet diet pateng ceruwit wit
Alhamdulillah saged itu. Ayo. Mas Herman lek ngempet ambekan. Iya. Kene Mas Gareng. Sering mriki. Ayo, sok ya ini kok spot-spotan. Wah, luar biasa. Pun rampung kok. Blekok. Pun rampung kok. Pun wis blekok. Kira cek siji ya, Mas. Cek sithik kok. Trahing nata trahing. Arep apa neh? Ora, likur kiroki. Iya. Sugeng enjang. Sugeng Enjang dibuka season goro-goro dengan Leres. gelatik glinding. Dengan gelatik glinding semangat. Semangatnya luar biasa. Elok tenan Astabrata iso ora nyacat babar pisan. Iya. Garapan mumpuni gending ora ngeluput wis pokoknya luar biasa. Tomongi. Estu tenan, ora maidu. Wong sing ulang biyen muridku kok. Siapakah dia? Lah mosok ora paham. Siapa murid? Ora tak critakake engko ndak njaluk royalti. Pak Sugeng ta? Kaya muridku to kuwi. Mara tuamu. Lho, piye to jenengan gak paham? Lha piye? Tak ulang pinter saking senenge pisungsum putrane diwehno aku. Wow. Aku biyen jane gak seneng ning gandeng pisungsum tak nampani. Ngono kuwi sampean sebagai menantu. Cacahe nek gak paham to modele. Mosok omongane dagelan mbok gugu. Nah. Ngono kuwi dadi mantu sing berbakti nek pentas ning Nganjuk ning mampir ning maratuwane. Lah, nek gur mampir malah repot, Mas. Oh ngono ya. Nek aku mampir malah kon ndak masak, engko lenggahke kula. Wis pokoke ora usah mampir anggere teko omah tak transfer ngono wis to, Mas. Oh iya. Lanang kok, Dik. Yo ora ketang yo gur 50. Banaran Kulon. Banaran Kulon. Sowan mriki alhamdulillah. Mbah. Mosok cik ba barang. Iya toh, ciluba kan Mas Dik. Ngomong arep ngartekke Ora ta. Ora nucukke anggaran 12 Mas. PHBN. Peringatan Hari Besar Nasional. Iya, Pun leren panjenengan? Alhamdulillah ngaso teng mriku kalih ningali jenengan mayang Masya Allah. Ngopo perkembangannya luar biasa. Ngopo wong wayange dadak di Masya Allah niku. Lho tegese ngeten lho Mas. Ora kok Masya Allah wayange iki ora wayangane. Gregete wayangan nek Pak Bono almarhum ndika geni. Geni iki semangat saka ngarep teko mburi ora kendu. Dadi semangat iki saya meningkat ngono lho Mas. Dahsyat. Ngono. Sampeyan nek karo bojone sampeyan ya cek dahsyat. Aku tanpa sudo Mas. Tresnaku wit petuk dek teko saiki tanpa ana susute, tanpa ana sudone malah saya mundhak. Wong lanang sing sejati iki ngono kuwi. Nek tresnani wong wedok ki aja tanggung-tanggung. Oh ngono ya. Totalitas. Ngene iki glogok pengareng-areng tan ana kang cicir. Tresnaku marang jeneng sira Yai. Ngene iki sampean tanggapan mulai tekan omah ngene iki duwite ya biuk petutuk wong wedok. Lahir batin Mas, mau bayaran 1.200. Ya nyoh 1.200. Aku pokoknya sesuk sangoni Dik, pira Mas 50.000 wae. Oh ngono ya. Iya no. 50.000 cukup aku Mas. Dienggo apa lho 50.000 kuwi? Lah 50.000 nggo ngopi, 5.000 pipis ning pom 2.000. Luar biasa. Kandhan. Iya. Loh, nek pipis liyane aku ora mungkin bayar to. Iya. Wong cacah do asok glonggong pengaring-aring karo aku. Saking bot tresnane karo aku. Cacah iki lho Yovika barang kuwi. Hei. Pipis ning dusune. Ya kuwi nek kok sembrono. Kuwi nek tak tolake kudu aweh wae aku semoh-moh terus. Pepeling. Pepeling. Ya, Bobo. siap. Iki permintaan dari Mas Jogo Tirto. Tukang jogo banyu, andum banyu. Rasane ndi Mas? Rasane ndi? Dusune jenengan nggih wonten to? Desane jenengan wonten to Jogo Tirto nggih? Mboten enten to Mas. Lha kok iso? Lah nggonku larang banyu sing jogo apane? Nuwun sewu Mas ora sombong estu.
Nun sewu Kabupaten Purwodadi itu hampir 60-70% ku nek musim kemarau banyu niku tuku. Tumbas. Estu to niku. Estu. Kados ngene kula piyambak desa Gedangan niku PDAM gak masuk, Mas. Ora tutuk. Piye? Astagfirullahaladzim kuwi jenenge gak sayang karo darah kelahiran, Mas. Nek wong sayang kelahiran arep kaya ngopo dirungkepi ditresnani. Kowe kok aja-aja kaya ngono to. Ngono aku gelem pindah-pindah ning Bawuk lho. Hei. Oh. Banyu tok malah kuwi. Estu Mas, aku niku wit bulan banyu cerit mong lho. Astagfirullah. Lah gak mesti resep mong lho. Ora rusuh. Kuwi tuku tenan Mas. Ya. Banyu ki tumbas. Jadi tuku ning truk sing nggawa toren gede-gede kae angger sak toren kae 75. Nek rong toren kae berarti 150 kuwi 2 minggu entek. Dadi ngungkuli kebutuhan per hari banyu ki tuku seminggu 2 minggu ki 150. Yo. Lho. Mungkin nek ra aku lanang sing sembodo apa ya iso tuku banyu ya Mas. Nggonku banyu tuku neh liyane banyu ora. Aku Gak paham. Bawanono ya, Oke, pepeling. Karya besar Ki Haji Anom. Ayo. Suroto. Nah. Ora usah wong kene iki wis pleng laras Mas. Wah, Dosen kok. Dosen iki pleng laras. dinding tenor ya. Ora usah. Kene iki wis pleng laras Mas. Dinding tenor. Ora perlu. Aku kudu kendang tung ngono aku wis langsung laras langsung. Jajal. Rukun. Alemane. Wah nek ninding kendang. Ninding rebab ya. Rukun Islam kang 5 puniki Kang garwa sahadate iso ora sah kok ya. Sembrono. Ora iso maleh Mas aku iki. Dosen kok Mas. Terus Halah hilang to, iki manah sate kok iki. Rukun Islam kang 5 puniki. Katindak nomring para sesama. Aja padha ditinggalke. Pak Degareng, Gak apa? Kang garwa. Kang Ora apa. kok Pak D to? Ora apa. Mas Gareng. Ora apa-apa. Upama Pak De ana lumrahe, wong kono TA sing biji aku kok. Iya betul. Anu. Kang garwa Mbak Saraswati menika riyen jurusanipun tari apa karawitan to? Tari ning akeh seneng jajan. Maksudnya pripun? Ha pendak karawitan ya bojoku ya. Karawitan. Piye to? Oh jurusane bojone dhewe kok lali. Tari sapa? Pokoke urung wong lanang sejati nek urung di blacklist karo cah tari kowe. Ora Mas, aku wong kenceng galeng. Ning jujur Mas, jujur. Aku ki disadap WA si jaman kae WA bener ya WA. Anyar-anyarane WA aku lagi sekitar 1 tahun iki disadap bojoku meh 2 tahun Mas. Ya ora ono apa-apa, dasare aku kenceng galeng kok. Mergane ora tau duwe paketan. Ah ya ora duwe paketan ya mbok ora cetan karo sapa. Ning ora ya pancen mbok wedok lulusan karawitan. Karawitan nggih. Mlebu 2014 lulus bareng 2018. Oh seliting. Seliting aku ya 14 mlebu 2018 metu. Wah jan menyenangkan nggih. S2 ning Undip Mas. Undip Semarang, Universitas Diponegoro. Universitas di Purwodadi. Oh. Jurusane Tata Boga. Gak pahok tekok wae lho iki. Bocah kok iso mergo napa Mas? Mbok wedok iki ra iso masak, enake gur jajan. Mula yo tak juruske Tata Boga ben pinter masak. Yo mau lemak daging kayu kita treat nih mau. Wis tak eling-eling. Kok teko mbok wedok tak warai. Bu pokoke akhirnya gue treat mesti enak. enak. Tak warai. Pun nggih, tak nutupne bawori. Ya ya lha sapa sing kejak omongi sapa? Mas Gareng. Mas Gareng. Ya, Bu.
Mbak jenengan kali istrine niku medale bareng nggih. Masya Allah lho butuh ya iso ngomong to. Yo yo iso to. Aku takon lho Mas. Nalika kuliah lho metune bareng. Pripun? Karo istrine niku lho. Metune bareng. Metune bareng. Gentenan nek bareng lawange sesek. Gentenan dadi aku sik terus mbok wedok nututi ngoten. Ape piye kowe ape piye? Aku mau Mas nanti nek bareng no mau. Lagi ini to. Wegel numpane iki. Oh nek Metu apa? Kuliah lho Mas. Oh kuliah. ora kok dadak mbok tekokno metu apa iki gagasanmu iki to. Ngres Mas. Wong ket murun bukan perkara kuliah, aku lho paham kok kowe gak pahami to kuwi. Mbok lah jare nek metune gak bareng gelo. Apa ya ngono to, Fik? Enggak. Tapuk kowe kowe. Mbak Vika kira ya kagungan pacar ya ning ngisi to. Ndak wis ora. Oh, wis putus? Ora kowe. Jangan mengabarkan hoak kamu ya. Jare sak perjalanan. Ora. Sudah. Urung bocah nyiter no kok. Oh niku ta. Oh nek niku anu mboten pacaran itu. Demenan niku nggih, demenan. Oh tak kira gantungan kunci. Rukun Rukune sampun niku sahadate kang angka siji. Kang angka loro salat dene kang telu. Meh kobong. Ramadan Nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. ya luar biasa. Parase piye Mas? Pleng to? Peleng dase. Lho kowe nyapa kok iso. Sandung aku. Sandung tumpuk. Tumpuk iki. Tumpuk. Aku lho nyisih. Ora usah nyusul mbok taleni niku kok. Ora. Sampun nika bawanipun bablase tembangipun. Pepiling karya besar Ki Haji Anom Surata. Injih. Ingkang parnembang sinten ingkang? Lho ya kabeh napa pepiling kur. Oh, lah yuk Haji. Coba kayak apa? Ya, tak emplak. Gak sah. Aku wis ndemik dhewe nya. Kok ndak mere kowe. Agak mere ngerek ngono. Ya. Coba kayak apa? Ya. Dunya
kuwasa. Ayo yo. Hey. Adan wis kumandang wayahe sembayang. Hey. Kanthi istiqomah lan sing tumaina. Subuh zuhur lan asar Salam sayang pinandoke cinta maghrib lan isya jangkepe sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Suwuk seragenan. Hah, bacutke sing rembukan kala wau, Mas. Iya. Ora umuk, ora sombong antarane aku karo Mbak Saras kuwi wis sebaya pati sebaya mukti prasetyane Iya. janji. Ning tenan, Mas. Iya. Aku karo mbok wedok kuwi. Heeh. Tak nggo sinau, ngene iki tak nggo sinau. Lho iki aku nek ra kanca ra tak omongi, Mas. Yes. Wong Sharing. lanang sing sejati. Wong yen wis ketemu lan tresnane ora bakal mingirke blate golek tresna liyane. Betul. Jujur Mbak Saras kuwi cinta pertama dan terakhirku. Aku urung tau pacaran sakdurunge lan urung tau pacaran sakwise. Senadyan to kaya ngopo saya tidak pernah mempertanyakan bagaimana masa lalunya, tapi akan kuberikan masa depan yang terbaik untuknya. Wah. Lanang kowe. Ora usah ora nek wong. Ning hebate nganu Mas Gareng. Pripun? Niki wau wit sonten nek nggih penonton kathah to. Luar biasa menika nggih sasih jangkep, Mas. Anu, napa niku niki wau entuk informasi tibae mung ning Nganjuk iki wayangane 3 titik lho. Masya Allah. Wah, nek Nganjuk leh tresno ning wayang luar biasa. Kula ngakoni Nganjuk itu sebagai barometer untuk penikmat, penggemar, penanggap wayang. Luar biasa estu. Kecamatan Lingkong ono Pak Rudi Gareng. Oh, ngaten. Terus Jatirejo, Mungkung, Rejoso, Karangasem. Oh, nggih. Terus mriki. Wah, luar biasa. Elok. Niki ada permintaan yang belum. Tembang Boleh. tembang kangen. Nyumanggaaken. Beatrice Ngaredwi ngadeg, Victor Bowo ya, Victor. Wah, oh Mas Vektor iki. Ya Iya, siap. Ini nih nang Cah Bagus salah bawa le nang. Besok gak ikut antaramu. Wah, eh? aku kelingan Wah, deh ya. main ning Magetan. Magetan dalange. Alah rasa tak sebutno. Bocah iki jaketan nganggo helm lah kok tak keplak pikirku adiku lanang. Si Hastu lah kok bae iki kembarane Sapa dalange? to. Ya, kene. Dalange sapa? Dalange. Oh. Ya bar kuwi terus viral laris bocah kok. Karo aku kae viral. Iya, Rene, dua berdiri. Menang kene ya. Yo ditulungi adine lanang kae.
Ya siji. Kowe iki putrane Mbak Dinku kok ya betah melek ya. Wih, sing pundi putrane? Nah, ini itu kecil di bawah itu. Sing ndi lho sing ndi? Nah, sanding Mas Adian niku. Masya Allah. Iki putrane jenengan, Nak? Kali-kalian apa sekali iki? Iya. Emang disangon ibu kira, Le? Disangon ibu kira. Layak kok bang tuh jajan kowe mau. Mama. Sangon ono kuwi wong kene rene digolek-golek kok. Walah. Bawanana anu merdika nano Mas Pektor. Oh nggih, Mas. Bebelok. Aku tak menyesuaikan. Alah. Bah, Menyesuaikan dia. kowe ora menyesuaikan ngenyek kowe. Bah. Kok nek jagongane ben tatap muka ngono lho, Mas. Ya kan tatapke apa piye? Ora. Tatap muka. Suarane coba kaya ngapa. Ya. Kenteni. Sopo mau? Napa? Apa tar arek lho karo Oh, bedere. Wis Apa manut tar? cangkemku. Iya. Muni ya. Kok pengedar ampuh kok. Iya yo cangkemku tak ngendi. Kereng mendah. Galah. Kagungan ingsun. Iya. Ora ditokne mau. Ya Rohim lho. Asin kuwi to. Angger sinden wetan campur sari mesti kuwi bawane. Mesti. Kangenku tanpa umpama mung sliramu kang dadi telenge ngati. Pektor. Nggih, Mas. Di tengah. Wis yo. Ah, kene wong ayu. Kene. Kali-kali kan cagak rada rene. Gandeng. Mikir sitok. Oh, slawas sanggonku Kae KKN ning ndi tor sampean nggih? Kula wonten Boyolali, Mas. Wonten Taman Sari. Ngelatih dalang karawitan utawa tari. Kerawitan nggih, ke tari wonten pedalangan nggih. Ning pedalangan anu Mas namung bersosialisasi mengenai tokoh-tokoh wayang dan Oh, mengenal tokoh-tokoh wayang. mengenal tokoh-tokoh wayang. Soalnya ten riku banyak anak-anak kecil yang belum tahu apa to wayang kuwi apa. Wayang niku wajib sembayang. Wah, betul. Ringgit niku Sunan Giri sing nganggit. Yes. Jan omongane dalan. Kulit. Kulit apa? Kaku nyelempit. Apa? Sesek apa Mas? Kaku nyelempit. Astagfirullahaladzim. Mesti wayang ning kotak kan nyelempit. Ora. Gun murah ya. Apa kuwi? Iya iya. Nanging ngamung nglaleda. Pektor. Nggih. Dipegang tangane Mbak Di dipegang. Ya. Ayo. Wani ndek tenan. Ya wis ora oleh, ya wis iki ae penak. Oleh ora Aku cuma. ki teko. Lah piye? Wani tenan apa ora? Lah ya karek tembunge wong lanang yo tembung sik. Karo pacarmu wis kan. Pacarmu ta arek? Jare Mas Heru wis gandeng jare. Pacaran barang malah ya. Ora ngono. Pacaran yo boleh. Ane yo pertumbuhan dipikir oleh. Oh, ndak pikir piye to. Arek dipegang tangane lho ya. Nah. Cek. Nek nyekel wong wis ora sama juti. Berani megang pondak. Ya berani piro to piro? Ditekel. Ayo cekel pundake. Kayak gitu, Mas. Aku nek kleru liyane. Oh iya. Oh iya. Pertama mesti cak tangannya sih. Tangan. Terus Yo karo nembang. Oh. Terus apane kowe arep-arep kowe. lah biasane kena rambatane. Kowe iki kok malah Jalu aku kok iso rambatan ae. Kok berharap rambatan juga rambatan lho. Tekek kok piye. Iya.
ngelingono rikala dina pungkur gerakan dansane sret ngono sret deh sing wedok no kek sing wedok kek nah polek jan Jane wis- komedi putar koyo ciduk dawet lho sing gambare gareng kan ngenyek reng ngenyek Ini suwe-suwe mancai wong tuwek to. lah piye to ciduk dawet ki biasane nek gambare wayang mbuh punakawat mbuh gareng mbuh petruk ngono kae lho Oh ya ora apa-apa. sampeyan tau tuku dawet to Yo kena nggo nyiduk dawetmu ya, Nduk ya. gambare gareng kalau dirubung tawon itu ya tawon ya laler heeh Kalau garenge bosok apa ora? ganti sing kono seliraha Sliramu nate ganti kene ngendika kono kene urut ta entok sitok arep nyopo iso modele iso dilingling kaya cah bayi FOMO tresno lahir terus sing pate apik meng ekspresine Mas Gareng lho nyapa nek nglingling ekspresine lucu nggih kaya jan wajahnya kaya anu kaya jeneng dusun ya Apa kuwi? iya kaya wajah dusun kaya mbawuk mah mencep berarti mencep Kaya paham. modele kaya ruruwa ngono lho mosok gonanmu mencep Mbak Tak swampluk ora melu-melu kowe. Caturan kowe. ora aturan ngurus doi yu tembange Mas tembang kangen tembang kangen betul yuk retete dundek jlong ya lagi ning ngono aja geger Jawi jare yo hey yo hey ha tarik. Apa kaya ngapa Bang Ayu? Panaran kulon bergoyang. Matur nuwun panaran kulon. Kembang akan minangka kembang lipur wonten ing sisen goro-goro. Yo! Hey! Yo! Ah!
Matur nuwun. Sip. Ya. Yayi jeneng sira tak keparengke lenggah kakangmu Sumantri bakal suwita. Sukrasana karo gareng. Sumantri aku. Iya Sumantri iya. Bagus. Dik Sinta karo Mbak Yopika karo Yutumbuk pisan no. Kita hebohkan, kita tutup pagi ini dengan heboh. Karo Yutumbuk. Ayo no tumpuk no. Ngopo kok sajake kaya karo Yutumbuk itu sentimen ngono model. Ora sentimen aku. Ngopo? Kancane do wedakan apik-apik, ngono ndak gamping dilebur-lebur. Kok iso gamping wingi ngono nganggo I see do. Sido apane? Kok aku mau ngerti nggo sepidol gek kleru permanen kok. Kuwi kok alise utuh tekan sesuk ngono kuwi. Mau permanen iki nggo kok. Yutumbuk peh ponine lah kurang wate. Oh alah. Kowe gak ngerti to Mas. Napa? Kamar mandi ra nek sapune. Lho sapu kok wis brodol gek duke bae dinggo kok. Heeh to, kok sapu to Yutumbuk. Kok sapu. Niki ta? Heeh no. Napa sapu niki duk, Mas? Iki sapu tapi duk, Mas. Ya nduk. Duk, rene duk. Nduk. Apa ki lagune? Anu Mbak Sinta karo Mbak Yop. Heeh. Ya sing sekirane Yutumbuk iso, Oh iso apa? Gak iso blas. Ya gak iso to. Aku ranyang kok ora. Kita hebohkan sing meriah, Apa, nak? Sing gayeng. musike. Anu Mas. Heeh. Apa? Gulu pedot, lestari. Anu. Bojo loro. Ayang-ayang. Oh ya. Oh alah, taleni jempolane, Nduk. Ora Anyang-anyang. anyang-anyangan ya, Lek. Ya nek kok tak keroki. Krok iku ganco. Jare setia. Yo. Gur iki nek iki gur nek nuju ndagel nek ora yo setia banget. Ket mau aku lho po. Ket mau aku ndagel apa demek wong wedok ora mungkin aku. Jaga perasaan istri kok. Mosok Iki ora kapan? demek. Lah anu malah apa ki digo pangku no sapa Sing denko. yo kono kok. Oh sing meksa. Bojoku ngerti. Oh gak apa-apa Mas wong kowe dipeksa kok. Nek ra kepesan gak wani. Ya tumpuk mong ya mbok demek. Mbok demek. Ning ngisor mong malah mbok duwemeki terus ya tumpuk. Kula mlayu Mas, aku gila. Nek bojoku nek karo wong ngono kuwi gak cemburu. Oh, gak ya? Asli. Kan kuwi palsu to. Ini yo iki sing palsu. Diem, ayo nyanyi. Ayang-ayang iya. Sewi. Resiko. Harus iku. Dijegeti Yutumbuk karo Mas Gareng ya. Ayang-ayang. Heboh kan pendopo Banaran Kulon. Ya. Uhuy. Ya. Ya jago kluruk ya ini.
Hey. Asik. Oke. Suka. Suka. Ya. Oke. Terima kasih. Yo tumbuk dipegang niki. Yo tumbuk kali Mas Gareng. Sampun sawetawis anggenipun paring lipur Mas Gareng ndonga napa, yo tumbuk ndonga napa sumangga. Injih, namung derek memuji mugi sedaya warga ing laladan Banaran Kulon pinaringan panjang yuswa. Amin. Cinaketna ing Gusti Kang Maha Kuwasa pinaringa bagya mulya. Amin. Tinebihna ing sengkala, tinebihna ing memala. Amin. Ayo yo tumpuk doa. Nggih, mugi-mugi sasampunipun wontenipun acara menika Iya. menapa ing dados panyuwunipun masyarakat Banaran Kulon tansah dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal Pilihun kalepatanipun nyuwun pangapunten Mas Heri. Siap. Mangke izin Mas menyuruh kula sing ngendhang. Tenan pura. Jaepong. Ora metu. Besok malam jek karo aku lho. Pangestunipun. Wong mbok yo bubuk Gria Mas Trip. Janipun ngaten lah ning gandeng besok pagi wonten ayan. Oh iya. Ya wis, tak nuturne lakon sik ya. Sewang-sewangan laku yo tumpuk Mas Gareng. Sikro kang pala tumingel.
Putra Pandhawa tata gati wisaya Ngendriyaksa sara marukta pawana bana margana ndak rewangi mubeng-mubeng kaya kinceng muter-muter kaya helikopter munggah gunung mudhun jurang awit manut wangsit kang dak tampa aku Kumbakarna kang mus abadan sukma aku ora bisa manjing ana ing kasuwargan sejati amarga kasuwarganku kudu ngempeke om animpal keli karo satriya ing Jodipati kang kekasih Raden Werkudara ora bakal Raden Kumbakarna kang wis abadan sukma bali kalamun ta durung pinanggya kelawan satriya Jodipati kang kekasih Raden Werkudara Raden Werkudara swargaku mapan ana panjenenganmu mbok menawa ana mulunging penggalihmu aku nderek ngempeke om animpal keli Raden meh rahina semubang iwang aruna kahadinetraning angkorapuk sabdaning kukila rengkani kara kageter kinidung anenggung lir wuwusing pinipanca do aduh Bathara Gung kang amurwa Kumaya
Yayi Wijasena barep kakangku ana dawuh apa? Yayi Pandhawa biyen wiwit mudha tumaruna wis tinilar Kanjeng Rama Pandudewayana. Uripe ora cetha klambrangan bebasan papa riman Angulandara. Nanging kabeh mau bisa dilakoni kanthi mulunging ati sabar ingkang tanpa wangenan. Pasrah sumarah marang Gusti ingkang Maha Murah. Wohing kesabaran Pandhawa bisa manunggalake cipta rasa budi kelawan karsa kasembadan mbabati alas kinarya mbangun negara. Iya. Pancen bener apa sing dadi dawuh pangandikane Dwija Kangka kakangku. Mongko Yayi. Wiwit biyen mula Pandhawa wis aprasetya sabaya mukti sabaya pati. Ngibarat kaya dene endhog sak petarangan, mati siji mati kabeh, mukti siji kabeh melu ngrasakake Yayi. Mula ndak jaluk Siadi Werkudara kang jembar jangkae. Rehne sak mengko adimu panengah Pandhawa mentar saka negara Ngamarta. Adimu Janaka lunga saka Madukara, lugune pun kakang kang bakal jumangkah. Nanging awit saka gedhening sesanggeman ya kuwi angayomi para kawula sak negara. Mula pun kakang nyuwun pambiyantune Siadi. Golek ana murcane kadangmu si Janaka Haywa kongsi bali. Kalamonto durung pinanggih lan durung gegandengan kunca kelawan adimu Satriya Madukara ya Yayi. Aku njaluk pamit Puntadewa kakangku. Sigara tandang risang bayu siwi ore tungkul manembah anglir boyo kuntap ya jagat ya dewa ya bathara durung suwe anggonku ngubengi jagat iki kepranggul satriya kang gedhe dhuwur gagah pideksa godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune biyuh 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 tur sajake bocah iki seneng topo seneng tirakat ketitik awas marang bangsaning alus. Raden ngaku sapa jeneng lan saka ngendi pinangkamu? Wah, Satriya Jodipati Bima Sriwarakudara kekasihku.
bali takon Kumbakarna aranku. Kowe abadan sukma. Yo, aku wis abadan sukma, kowe sumurup marang klebate bangsa alus sumurupa. Pandhawa biyen nalika mbabati alas Wisa Marta diwenehi wujude lenga kang aran Pranawa Jayeng Katon. Dayane bisa nyumurupi klebate bangsa alus. Latyalah. Tetes mata iso nggo delok bangsaning jim. Ora Kudara kowe sing tak goleki. Aku ora ndene urusan karo bangsane lembut. Bener kowe ora ndene urusan, aku sing duweni urusan. Kowe kudu iso nyampurnake aku. Kowe golek dak-dakaning pasulayan. Minggiro aku arep golek ilange adikku Janaka, adikku Jlamprong. Ora gelem sumingkir yen durung kasempatan sedyaku hancur cahdasmu. Ya. Ya. Tebah dadamu we. Ambruk. Junjung. Wong cocotmu we. Iyo. Hey! Ah! Deh! Hi ho hi! Wah! Loh! Yain! Wah! Wah! Oh! Ah! Waya! Yo! Wah! Wah! Dangu anggenya samya bandha yudha datan ana kang kalindhih jibek bebek penggali sang sena. Iya sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga aratyen Bimasena. Datan ana ingkang winawas sepuhung kawaspadaning kawicaksanan wauta kocap. Meminta daya kekuatan marang purbaning kang kawasa tatkala ana Prabu ingkang mijil saking badane Raden Werkudara bangkit anelakaken Sang Kumbakarna sigra manjing ing pupune sisih kiwa minangka dadya srana kaswargane Dyan Kumbakarna. Jiwa manjing Arta
Werkodara. Jeliteng Kresna kakangku napa? Kok kaya wong bingung? Jeliteng Kresna kakangku. Bubar wayaku Bandayuda kelawan Sukmane Kumbakarna. Ora ana sing menang, ora ana sing kalah, satemah aku ndedonga marang purbaning Gusti. Ana daya linuwih nyerot Sukmane Kumbakarna, lah kok manjing ana pupuku sing kiwa. Iki pratandha apa? Aja wasu melang rasamu ya, Di. Sukmane Kumbakarna pancen kasuwargane ana ragamu, malah kepara bisa nambahi daya kekuatanmu. Ya. Blaka Suta blak kotang terus terang. Lungaku goleki murcane Jlamprong. Gandeng Pandhawa lan Kresna kuwi ibarat kreta jaran sak kusire. Pandhawa jarane kusire Ratu Ndrawati. Mula kowe ya kudu melu tanggung jawab tumrap ilange Jlamprong. Aja kuwatir Werkodara. Lungane adimu anyadong tumruning Wahyu Ratu kang winastan Makutarama. Arjuna nglakoni krida brata kinarya sarana katentreman lan karaharjaning negara Ngamarta. Kepara dina sakmengko Janaka wis kasembadan nampa wujuding kanugrahan. Mula ayo aja kesuwen enggal bali ana praja. Pandut. Sisip sing dadi panduluku Yayi Janaka siadi bubar saka ngendi? Saking pucuking Arga Kutarunggu mapan wonten ing pertapan Suwilagiri. Duwe perlu apa? Anggayuh Wahyu Makutarama Kakang Mas. Siadi apa wis entuk gawe? Awit berkah pangestu paduka Kakang Mas kula sampun pikantuk damel. Syukur seketi jumurung Yudi. Pun Kakang melu angempek eyom bola bali yen siadi bakal nggayuh Mahyu mesti entuk gawe. Ora mokal pancen siadi banter topo bratamu. Mbok menawa ana mulunging penggalih, mbok Kakang kepengin ngerti, Di. Mbok Kakang kepengin ngerti wujude Wahyu Makutarama kuwi kaya ngapa? Monggo kepareng mirsani Kakang Mas. Wong iki genah Wijaya Ndanu kok. Makutarama piye walah, Dik? Kok arep ngapusi kakange wae kok. Matur nuwun ya. Saka ngendi pusakane? Inggih. Awit mundi dawuhipun Begawan Kesawa Sidi, inggih Begawan Kesawa Widi. Marem rasaku Yayi. Tak rewangi aku mrene iki mau ya mung bakal ngupadi ilange pusakaku ya. Muga-muga Wahyu Makutarama katrem ana jiwa lan ragane Yayi Janaka. Muga besok turunmu ana sing dadi ratu. Yayi Janaka, sira pantes sinudarsana kabeh para satriya. Pun Kakang ngakoni pancen kalah awu babagan nindakake prihatin wis ya Di. Enggal bali yo akeh sambikalane ana ing marga. Muga-muga Wahyu Makutarama sing wis kasembadan ndok tampa bisa anyrambahi guyub lan rukun para kawula ing negara Ngamarta ya Dimas Arjuna. Ya amangukum gumya kunung selangoni
bahagia amat untung ngaguyub melakoni tanpa arancak katon sigra sinangga anut irama. Iki ana bocah loro. Sapa sing dadi kekasihmu Kisanak? Aku Bambang Sintawaka. Aku Bambang Kandyawa. Ditepungke aku Ratu Sindhu Jaya Jatra. Mlaku ngener mangulon arep nyang endi? Kula badhe suwita wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Duryudana ing negari Ngastina. Aku ya suwita marang negara Ngastina. Dina iki negara Ngastina lagi goreh sing dadi penggalihe. Lho, enten menapa? Amarga Ratu Ngawangga Karna Basusena kelangan pusakane Kyai Kunto Wijaya Danu. Mula yen kowe arepe suwita marang negara Ngastina, bakal tak terke ana ing negara Ngastina nanging ana syarat-saranane. Rebutan pusaka Kunto Wijaya Danu saka tangane Begawan Anoman lan kalamun jeneng sira bisa mbubarake pertapan Swilagiri ing kono. Sintawaka lan Kandyawa bakal tinampa sing dadi pasuwitane. Kowe sapa? Satriya Madukara Raden Arjuna kekasihku bali takon. Sintawaka Kandyawa. Mlaku ngener mangulon nyawang glagate kaya duweni niat kang kurang prayoga semedya laku marep menyang endi. Mbubarke pertapan Swilagiri ngrebut balene Kunto Wijaya Danu. Pertapan Swilagiri mono papan dununge guruku Begawan Kesawa Sidi Baliya. Aja bebudhek banyu bening. Kowe murite, aku murite Begawan Kesawa Sidi. Ora iso mbubarke pertapan tak pateni murite. Kula nyuwun pengayoman Koko Prabu. Iki
Dimas Janaka, beset kulitmu, dleweran ludiramu saka ngendi? Wonten mengsah ingkang ngrabasing yuda badhe ngrebat Wahyu Makutharama. Pawongan kekalih kala wau naminipun Bambang Sintawaka dalah Bambang Kandihawa. Aja nyawang nganggo netra Malaka ning sawangen nganggo netra Pramana Jati. Kula dereng dungkap ingkang dipun kersakaken paduka Kaka Prabu. Kandihawa karo Sintawaka kae dudu wong liya. Kok saged? Lho, iya. Sawangen. Peniti asu. Wong isih ngrungos didatali. Kae bojomu. Ayo mentas meguranyar kowe. Ketokno kasektenmu. Aku ora bakal tegel tega mentala karo kowe bocah sakloron. Kenang apa kowe ora tega karo aku kelawan adhiku Kandiyawa? Ora ana critane wong lanang tegel tega mentara karo bojone dhewe. Sintawaka dadi garwaku wong manis lara ireng Kandihawa. Dadi garwaku wong cantas Srikandi. Iya pangeran, bot-bote aku goleki lungane pean. Ya ditinggal Pangeran Arjuna rasane sedina kaya setahun. Iya, aku njaluk ngapura marang bojoku Genduk sakloron. Lungaku angupadi kanugrahan kang sinebut Wahyu Makutharama kang dina sak mengko wis kasembadan ndak gayuh. Wahyu Makutharama kuwi wahyuning ratu dipepuja lan dipepuji. Muga-muga embuh turune lara ireng apa turune si Srikandi. Besok bakal ana kang kajumenengake dadi ratu gedhe. Bisa mimpin bawat negara lan bisa angayomi para kawulane.